Halo Mas Bro, iki lho. Si bocil ngumpulne layangan. Terbangkan layang-layang nih. Layangannya biring ke kiri itu. Mana, Pak? Cuma layang-layang kecil biring ke kiri. Penak Mas layangannya, Mas? Penak apa ora? Penak. Suarane bener apa ora suarane? Enggak kurang banter. Ya wis kok disetelin ta kok. Kurang banter sandarene. Tuh Tek Mas Arjun patah sayape. Iki Tek Mas hilang. Naik. Tinggal bawa pulang nanti sore dinaikkan di rumah. Sama punya Mas Bocil. Di benane sik cil ya. Sik benane sik dilut. Layangan sak dumil e ya. Bingung. Kita mau masak tugel, Mas. Eh? Patah hati. Patah hati, kena angin banter ndak obat, patah hati nabrak galengan. Gombal. Lek siap guys, siap. Siap ya wis. Sing wek sapa sing ngamuh kuwi? Arjun. Ada klambi kuning ae ya. Kurang suruh sithik Jun. Mewan mula ni. Hahaha, apa dah dah betul. Tu mula buat. Oh cekel lang tak kalau yo. Ada ni. Kek suwi ni yo. Oh aku ya. Es. Pisan kase di rodok disurukne sih tilang jalang. Pak Ji. Layangane bocil setel angel. Layangane bocil disetel angel. Wah, bablas. Ya mau mas. Wah, anginnya luar biasa, biantre. Kowe dumbele ngorat-ngarit kancane iki ya. Ngono.
Polane ya. Dumbe ngene, rangga lek sering mbeli di jare sawah ngono ae. Yo. Pak. Eh? Ya di pisan kas. Duk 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 no ajun makane panas arek. Layangan apa kitiran, Mas? Wah, anginnya wes edian. Woi, rada kidul, woi. Ah! Ngumpulin kitiran ya. Kater canggih kan kater itu. Kater. Eh? Edan. Oh, truk. Layangan kitiran nih ngono kuwi, Mas. Munggah nah. Dies. Layangannya patah hati, guys. Es. Iki pilote sing matane marane patah hati pilote lho ya ta. Hati pindho. Dua kali lho waduh iki. Iki sing satune patah hati yo an. Iki teh bocil patah hati. Angine be antre kliwat.
disadur nah iki mate nek nggih beban tan disadur iki. Yo. Karep nggih beban. Iki ta. Iki. Eh? Mundire ya. Bisil. Lanjut minggu ya. Sip. Sip. Ya.